senior senior kabeh alias tua. Jajan dong, ayo orang toyo kabola.
sebenah ya turu bareng ora wale ayo ora to ya iya koe mandi kok koe mandi kok lha koe lha koe lha koe sakare gaduh bingung kok nyong kok gawe gembira ketukun ya gembira ale kayane bangsa bangsa Indonesia oh Banyumas ya bisa gawe segar gaduh segar gaduh amin jaya sakar kadong sakare kadong kadong eso mayar mayar alat tinggal bingung kawe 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 kubir